Sampun. Mas Inggih sampun. Nggih. Samrika minangkani pamundhatan ingkang salajengipun. Inggih menika mongki lagune terserah Mas, yang penting Mas Gading saged. Oh nggih. Balon kuada 5. Nah, anu sik iki sing slendro lah. Duet nggih Mbak nggih. Saya. Dik. Nggih. Nggih. Oh iya. Duet nggih boleh, Dik nggih. Wah, boleh. jan. Dik. Slewah menengo wah slewah. Mosok ngano, Mas? Napa? Singkong keju. Napa? Iya. Hah? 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 Lah jarene mau lagune kuwi. Apa? Singkong keju. Apa kuwi? Apa? Sampruk malane. Kuwi lagu sing kepiye ta modele? Oh ya neng tawang to. Ya ning Tawang kuwi pelok ya. Apa jenenge pelok? Pelok ki isi pelem e. Sing slendro-slendro sik niki minangkani Mas Adi mau lho. Ya. Apa Mas lagunya Mas Gading? Napa nggih? Sing apal ki Napa? Kadung tresno oh, pelok tapi niku. Slendro. Oh bisa selendro. Oh, bisa slendro pelok, itu. bisa selendro. Bisa dua-duanya. Slepok juga bisa. Bisa semuanya. Dibawani mboten? Nyemanggaken mawon. Bawanya napa? Pangkuri rasa mboten napa-napa. Slendro ah. Aku ki sing rada mumet iki engko mikir ning Tawang iki aku ora pati apal, sih. Mas Gading bawa Nggih. ya Mas Gading? Kula bawa. Ya. Kula gading. Lah, Mas nggih. bawa. Ya toh jane. Oke, siap. Oke. Siap naku. Mas Gading bawa. Bawa. Nggih. Rino wengi. Nganggo suara Bagong lah ora masalah ya. Dadi ati tanpa dahar tanpa nendra Bagong iso nyengkok ora jane? Mbok iki Bagong iso nyengkok ra Gong ra sik mataku gatel e kayung yun marang selirane tansah kumawang ing netra jero ati kadung tresna tan liya ambung sliramu satemah lara asmara ngono kuwi Kang. Mah suara khas kok iki Kak. Bagus suaranya Mas. Wah, sing dialam aku kok sing ao sing ngaron. Bagus suaranya Mas. Oh. Kamu kok seru banget loh. Ra apa-apa, Kang. Penyemangat ya. Heeh, penyemangat. Ra apa-apa. Penyemangatku mburiku iki lho. Jan cinta kowe. Sekarang siapa lagi? Dari siapa? Nggih kula. Oh, oke siap baik. Weh, apik to? Sae. Sae. Jan. Jan kepinuk tenan sae tetusi. Kayang lho Mas.
Selalu ya gotong royong nyambut gawe rekan jadi. Kene apal gong rak. Meng kuwi kok. Meng apal gotong royong nyambut gawe ro kancane kuwi mau. Ha iya. Nggih, pripun Mas Gading? Tasih enten apa ki mau? Tasik wonten? Iya ning Tawang ya. Ning Tawang. Nggih. Terus karo apa meneh ya? Sik tak tilekane ya. Nggih. Ora iki mikir kok jeglak-jegluk dhewe to iki. Iki lho cantholanmu iki lho. Setekluk-tekluk iki lho. Masa kudu tak pegang nih Mas? Lah aja. Kan kene ngene. Aja atuh. Apa ki mau? Oh, ya ning Tawang ya iki sih ana. Ya ning Tawang ki mengko lah penutupan lah iki sak lagu rong lagu ngono. Oh nggih, sinten? Nggih to. Nggih. Sinten nggih? Sing Bu Wahyu. Kirane klasikan ki nyamleng tur wis nyamleng ngampleng jan jos nyes. Ayo nyes Bu. Bu Wahyu. Dalem nggih. Kula nyuwun apa ya? Kira-kira sing sip napa? Sing sip kaya to ular kambang. Apa ular keket? Apa ular jaran sandong iya. Ular kambang nggih Bu nggih. Nggih. Sip kan nek ular kambang iki. Ayo Bu. Bu sapa? Ora ngerti wong tekon aku rujak apa. Aku ora ngerti.
Jan nyamlong tenan. Heeh. Penuk tenan, Gong. Penuk genah penake. Ngres muni klasik ngono. Wah. Sip tenan. Jos tenan. Oke ngopo ya Don ya kowe. Sak lagu meneh. Terus lagi penutup. Berarti saya arep nembang pisan meneh, pindho meneh. Heeh. Saiki gentenan sapa ya? Mbak sapa ya kira-kira ya? Bu Mbak. Sik aku ya bingung. Mbak Orisa. Ada merem kok. Terpantau iki. Wis ora iso rasan-rasan meneh nek wis do ngantuk ngene iki wis. Berarti bahan rasan-rasane entek nek wis do ngantuk kuwi. Heeh. Urung to? Rasan-rasan kok keturun. Lagi mikir sing arep dirasani. Oh, ngono. Lagi mikir sing arep dirasani. Sopo? Ketok semene kuwi wis tau dirasani kabeh kok. Iso to? Contone sapa? Ora. Ketoke semene iki wis dirasani kabeh. Nggo cegah lek. Nggo cegah lek. Mbak Orisa. Dalem. Rengu nggih, Mbak? Oh, rengu. Heeh. Wen rengu aku. Nggih, Mbak, nggih. Nggih. Nggih, sip. Waduh. Ki aku nek di nganuke rengu iso. Ngopo? Ora ngopo-ngopo jane. Turu. Ora. Tak kira ana rengu terus ngantuk terus turu. Kok kepenak tenan. Sedawa kuwi sing mejang barang Mbak aku, Mbak. Yuk, langsung yuk. Oke, yuk langsung aja. Wes. Nggih, kita ngatur niku. Nggih. Nggih, wis. Aku ora apal tenan nek iki. Gak apa-apa Mas Gading. Lah nggih, kok tak apalke tekan omah. Ya, berarti pertemuan selanjutnya ready apal ya? Mas? Ready aku. Oke. Santai wae. Pertemuan selanjutnya tanggal pira toh? Tanggal 31. tanggal 31 Tanggal 1. sama tanggal 1 nggih. Iya. Jangan lupa di. Pokoknya wiji digarap ya, Mas. Woi, oke, biar Mbak Geter. Ngono aku sing aransemen baru kabeh. Iya, po. Nggih, Mbak, nggih. Iya. Iya. Truk, seneng banget kan aku rampung gara-gara seneng banget kan. Mergane ra kok juk apa iki juk lakone rampung. Iki lagi setengah 3 ya ning. Ayo ora apa-apa iki wis suwe banget lho iki. Sedengan. Apane? Waktune sing pas kuwi, Gong. Setengah 3 ki mengko sebo kira-kira 30 menit. Engko terus menyuruh ki kira-kira sak jam setengah. Goblok rasa hitung-hitungan kowe. Yo gak sebo wae yo. Heeh. Kae ndak selak di ku ndak sereni ro bapak. Heeh, sereni ro Semir mah. Anu ding Semar ding. Ku ndak sereni Bu Watu aku. Nek muni Semar. Ah iya. Ya kayak rono Gong, ndak selak apa jenengane. Diseneni tenan iki seneni diparani kampleng siji-siji ka lho. Rasah. Ora rasah nganggo kuwi. Ha iya. Nganggo lha sapa nganggo apa Gong? Alah. Biasane iki apa? Nganggo gugur gunung. Apa? Nganggo gugur gunung, sebo. Apa gugur bunga? Yo, kayak sebo. Ayo sebo yo.
tunjung pangtrate mulat moro sang Harjuna es punya kang manungsan kasrepan tingkaing mungsuh blagagag ugag sadulita mel Ndara niki jane pripun to jare Ndara Arja niku ajeng gayuh wahyu niki kok malah kandhek wonten mriki kandhek wonten ing wana pun monggo gek disengkut Kakang Semar kula pancene pun aku nedya gayuh wahyu pepakem Makutha Rama nanging kalenggan iki Koko Prabu Sri Bathara Kresna malah murca monggo tanpa Koko Prabu Kresna rasa piye Kakang Semar luwih dhisik ngupadi murcane Kakang Prabu Kresna apa malah gayuh wahyu Makutha Rama Kakang Semar miat langening ngalanggiwan aklar pandamuncar tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasoran wajaring purnaming gegono dasare mangsa katiga Den mbok menawi murcane ingkang raka pancen wonten sambat rapetipun wonten sambung rapetipun kalian badhe tumurun ing wahyu menika mila monggo prawi lajeng dipun gelake mawon tindakipun Den
Yatata kadhe saya Indriaksa Sara Maruta Pawanagara Margana wisikan magulingan 5 Oh lalah, mandeg dhisik. Iki awake kepethuk satriya kok cahayane manter nyoto lanang kaya mangkene. Sumara tejane mula aku karepe banjur nyembah mbok menawa ya satriya iki sing dikarepe dening Sang Begawan Wibisana. Ya prayoga ditakoni luwih dhisik Kakang. Ya takoni dhisik. Mangke Raden kepareng kula sakadang badhe nila rami panjenengan menika sinten Raden? Petruk Nun mrene nggih ten apa wah edian ana buta cacah ora mburi dhewe kok bagus ke apa ku iso weruh Petruk nggih sekedhik-sekedhik lah napa nangsal ilmu gaib Petruk pripun neng tengah alas kuwi wis adat sabene kepethuk cakil nggih nanging iki kok beda cakil karo buta kok do nyembah nah niku kula ya gumun jane ya lagi iki cakil kepethuk Ndara Janaka nyembah tur basa ning mbok menawa niki wis do sadar wis do apa jenenge tobat wis do kapok ngene iki ning ya aneh lho Den iki Den nek didelok rodok cat katon cat ora cat tembok cat Petruk menengo wah kula kan mriki jan aku omongan kon lunga kon meneng pahit pun kula tak meneng mawon Petruk lah to tenan to wis senengane lho iki kowe prayoga tak wangsulane dhisik lah nggih prayoga niku prayoga monggo Raden buta yen kowe takon marang aku iki Satriya Madukara kekasih Raden Arjuna Hai Raden Arjuna Satriya Madukara ya dasar kepura nyata mangkono aduh Raden Paduka ingkang kula pati Paduka ingkang kula padi apa wigatine mangkono bareng aku ngaku Raden Arjuna banjur malah padha nyembah kawin ngono Raden kula sakadang menika dumados saking kadang caturwarna inggih nafsu patang perkawis dene nami kula menika pun Angkara kula pun Ludra kula pun Sukarda kula pun Nuraga Raden sawet kula menika ingkang nderek ngomongi jakatipun Begawan Wibisana nanging kula sampun dipun wali saking raganipun kula lajeng kadhawan supados ngupadi dhateng jengandika Raden Arjuna. Rana inggih namung paduka Raden Arjuna ingkang kedah nyampurnaken dhateng kula sakadang. Ingkang mekaten monggo Raden monggo. Kula aturi nyampurnaken kula sakadang. Inggih Raden kula nyuwun dipun sampurnaken buta-buta. Ing atas aku iki satriya kok mungkon nyampurnake wujude buta kaya kowe. Aku ora surta, aku ora sudi. Aduh piye Di? Raden Arjuna ora kersa nyempurnake. Wah nek ngene iki gelem. Ora gelem ya tirata warepeksa wae. Oh iya Di. Raden, yen paduka ora gelem apa malah diwalik. Raden Arjuna sing bakal tak sampurnake. Yen pancen bisa sampurna Arjuna. Oh lah sampurnake tenan sabetke perbatang. Sampurna tenan.
Ndara Janaka ajeng napa niki? Pancene buta-buta karo tak lepasi jemparing. Lampun. Buta-buta nika nek dipanah ora bakal mati. Merga nika kedadean seka nafsu patang perkara. Ampun dipanah, ampun dipanah. Neng pancen nafsu papat nika nyuwun disampurnake tenan. Lah banjur kepiye prayogane Kakang Semar pun?
Kemang muja geni maun murih nafsu papat nika enggal sampurna ndara. Waduh. Waduh. Meh rahina sumubang iwang haruna katinetraning anggorapuh sabdaning kukila rengganikara saketer kene tungalingkung lir using bene panca Toking ayam wono Ilahing Anuman paripurnaning nggonmu perang kelawan Kurawa nanging kok kaya ana ingkang dadekke kuciwa Uncate Sang Narpati Karnasaka pabaratan kaya banget gendhong wewadi kongsi tilar hambeging satriya taun utama apa darunane Anuman inggih wale-wale menapa Premban duk nalika Prabu Karna nglepasaken pusaka Kuntawijaya Danu
ingkang pare kedah badhe mungkasi karya. Laraping warastra lajeng kula saut saking dirgantara margi Prabu Karna kula anggep nerak pepadha ing Jawata krana namaken pusaka Kunto Wijayandanu dereng wancinipun tumapahing perang Bratayuda. Lan malih menawi sang adi Wremban ngantos ketaman pusaka Kunto Wijayandanu sakti badhe lebur tanpa kukuban. Lamun kateman mekaten ingkang kecalan kejawi namung pun Anoman. Menika Wremban jagat dewa Bathara Anoman, kowe kuwi pinter ning pintermu tok nggo minteri. Aku rak wis paring pitutur to. Aja seneng ngendhak gunaning jalma. Nanging kowe malah nggugu karsa priyangga nampik marang pitutur becik Anoman. Saka lekas sira kang kaya mangkono iku, sira malah banjur gawe dosa patang perkara marang awakmu dhewe Anoman. Dosa Adi Wremban jimatu punden kula. Dahat bundu-bundeling manah kula. Mugi Sang Tapa keparenga amijangaken dununging dedosan kula Anoman. Aku mung saderma maca marang tilas lekasmu dene mungguh dosa patang perkara kang sira sandang yaiku siji dosa marang awakmu dhewe. Kaping loro dosa marang dewa sing katelu, dosa marang sepadha-padha. Papat dosa marang laku nista dene wijangane ning kene. Kang sepisan dosa marang awakmu dhewe perkara liwunge Prabu Karna wani nerak pepacu ing Jawata iku ora ana sambung rapete karo kowe. Ya senadyan dosa nanging kuwi dosane Prabu Karna dhewe marang dewa. Umpamane dosane Prabu Pandhu mau Prabu Karna mau kudu antuk pidana. Ingkang menang hukum ora ana liya mung Jawata. Kaping pindho kowe ngayomi marang aku nganti tok rewangi labuh dadi tamenging bebaya. Ya senadyan tindak tetulung jaga kayuananing liyan wani labuh lara patiku uga kalebu lelabuhan kang utama. Nanging lamun tumindak mengkono mau tumanduk marang Sang Guru Nadi. Iku dudu kang pratitis ya amarga sira wis maido marang katiasaning guru. Kaping telu kowe wis ngendhak gunaning liyan. Agawe pepesing prajurit linuwih dosane Prabu Karna ya merga saka pekartimu kang hambek adigung adiguna lan kowe nyepelekke Prabu Karna. Kang pungkasan sira wis wani culika ngrebut duwe ing liyan ora kanthi adu jaja padha prawira. Iku uga dadi dosa Anoman. Mungguh iku dosa patang perkara kang sira sandang Anoman senggana. Meraina sumubang hiwang haruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila linggane kara sageter kene tuan gong lirwu sing pindhi panca. Aduh Sang Adi Wremban mboten nginten jebul malah ngantos semanten kaliputing budi kula. Temah kula nandhang dedosan. Monggo kula puruhita dhateng Sang Maha Wiku menika saestu namung badhe nyuwun margining kasampurnan Wremban. Yen jeneng sira kalenggan iki nyuwun disampurnake yekti durung bisa. Kejaba durung titi wancine nanging uga isih akeh lelabuhan lan jejiban kang kudu sira sangkul. Malah kalenggan iki sira ngenturna tapa meneh ana ing kendali sada. Ngeras pantes kanggo nebus marang saking dodosanmu Anoman. Inggih, yen mekaten kula nyuwun pamit Wremban.
Kiai Begawan Wibisana padha kanthi Basuki Kyai. Inggih. Pangasunipun Sang Adi Penemban pangabekti kula mugi kunjuk. Ya wis dak tampa Kyai. Banjur ana wigati apa suwanana ing ngarsaku Duh Sang Adi Penemban. Wale-wale menapa mila kula ngantos milar saking praja tilar kawibawan pilalu anumpal kali sowan dhateng Sang Maha Muni Duh Penemban kula pitados inggih namung paduka ingkang saged nuntun dhateng sangkan paraning dumadi pramila Penemban sowan kula saestu namung badhe nyuwun kasampunaning gesang kula sae keparenga anguntapaken jasad kula Penemban Yayi kaya kabeh hawa nepsu patang perkara kang mapan ana ing anggamu wis sira bengas pertanda lahir batin wis madhep mantep nggonmu bakal nggayuh kasampurnaning urip ayo bebarengan kelawan pun kakang nyuwun ngersaning Hyang Agung lan piwelingku katresnanmu ya mung mligi tumuju ngersaning Gusti kang murbeng dumadi kang mengkono Yayi ayo bebarengan patrap semedi ngening kecipta kekalenya sigra mangsa semedi marwani kang pandulus dakap saluku tunggal nutupi baban Wiwaranawa kocap Bakarya saha sidi sigra hangracut anggane Begawan Wibisana kaya ana cahya mijil saking netrane Begawan Kesawa Sidi nempuh angganing Begawan Wibisana saya dangu saya alit temaical Sang Wibisana manjing alamantara Ilahing ingkang suwan niki Raden Harjuna inggih dahat kasinggihan sampun prisa dhateng kula Penemban keparenging jawata aku prisa marang sliramu inggih ngaturaken sumengkeming pangabekti Penemban ya wis dak tampa dadekke bombonging manah Arjuna sowanmu sumengko pengawak Bajra bayana wigati apa dene kraya-raya prapta ning pertapan Kutha Runggu Duh Sang Adi Penemban sedyaning manah kula sepisan badhe lebur napak pada Sang Maha Wiku keparenga ngaup subratanipun Sang Maha Muni syukur yen to kersa ngluberi ngelmu ingkang damel padhanging manah kaping kalih kula badhe nyara widhaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh Koko Prabu Sri Bathara Kresna menika Penemban Arjuna yen bab murcane kadangmu Wreda ya Prabu Kresna aku durung bisa paring katerangan krana iku isih kesasaban ron salomba lan bab nggonmu bakal suwita marang aku mesti wae
katopo kanthi seneng jerya mung sira ingkang ndak arep-arep matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun duh Sang Penemban. Yaya Arjuna lan persajan wae. Apa kang tok kresake dene sira kepating luruk ana ing pandurunganku waleh-waleh menapa Penemban. Derenging manah labet kumanjelu badhe gayuh tumuruning Wahyu Sri Makutha Rama. Apa sira wis uninga marang wujuding Wahyu Makutha Rama? Persajan ki mawon kula dereng uninga wujuding Wahyu Makutha Rama. Keparanga paring wedharan Penemban Yaya Arjuna. Kaya wis ngancip titiwancine lan saka pandugaku, ya mung sira kang pantes nampa wedharaning Wahyu Makutha Rama. Yai, mara maju caket lan pun Kakang. Pepakem Wahyu Makutha Rama tumuli tak wedharke marang sira. Kawrana Arjuna kang den arani Wahyu Sri Makutha Rama iku wijangane mangkene yai. Tembung wahyu iku ora wujud nanging kanugrahan kang tuwus kawa ing pangudi kang sinartan manteping rasa lan tumemenging tumindak wondene Sri iku sesebutan Nalendra utawa ratu. Makutha iku keprabon agemaning Nalendra kang dumunung ana ing mestaka. Surasane ageman kang hanggung pinundi dene Rama iku jejuluke nata ing Pancawati Denda. Dadi Wahyu Sri Makutha Rama iku sejatine seka entaring ilmu agemaning Prabu Sri Bathara Rama kang hanggung pinundi duk nalika jumeneng nata. Awit saka nggone tansah mundhing ilmu mau jumenenge Prabu Bathara Rama nganti dadi pralampita. Dadi pralampita pinengetan dening para Jawata. Mergaya saka widagdanggane ngembat praja sinudan para kawula dasih. Aja maneh kang asipat jalma menungsa senadyan para rewanda palwaga kapi uga padha sumuyut ambek-ambapa marang Sri Bathara Rama. Menapa darunanipun dening ngantos manten kaluhuranipun Prabu Bathara Rama. Penemban. Sebab mangkono ya amarga pangembating praja miwah nggone momong kawula dasih Prabu Rama tansah ngesti marang pambegan pulung perkara kang denarani Hasta Brata. Dene wijangi mengkene kang sepisan ambeke Kisma, kapindho warih, katelu ambeke Samirana, kaping 4 Jaladri, kaping 5 Candra, 6 Baskara, 7 Dahana, kaping 8 Kartika. Dene terangi wijange mangkene Arjuna. Sepisan laku hambeke Kisma utawa bumi tansah murah asih marang sapa wae amarga bumi ku tansah ngatonake danane tanem tuwuh tetukulan minangka bogane sagung dumadi. Ora liya ya merga saka wulu-wetune bumi senadyan anggane pinulasara dening janma ya den idak-idak pinaculan dinujukan parandene bumi malah ngatonake kemurahane. Kabukti masa sukya pepelikan warna-warna dadya kaskayane kang mulasara iku hambeking bumi. Kapindho hambeking warih utawa tirta utawa banyu lire tindakan raga lumuh ngungkul-ungkuli uga datan ngendhak gunaning liyan. Jer banyu iku tansah watak warata tur dayane hanggung hangresepi. Katelu hambeking Samirana utawa angin. Lire mengkene tansah naliti Sanggya Sasana tumrap lelabuhaning ratu tansah niti priksa marang kawula dasih
Jer lakon ing samirana iku nusupi Sangya Sasana. Kaping 4 ambeking Jaladri utawa samudra. Lire jembar miwah sabar ing penggalih. Kamot-momot ing penggalih kapandu ing kingkin sesadone den manis. Datan jujul datan surut lamun ketaman ing sak serik samining dumadi jer samudra iku nglangut tanpa tepi. Kajogan Saraprabatang miwah tirtaning Narmada pirang-pirang parandine ora sesak ora luber. Ambeking candra utawa bulan lire tansah amadangi saindenging bawana. Dene tumrap lelabuhan ratu anteng tajem jatmika paring padhang tumrap pepeteng ing ratri bisa tansah paring pepadhang ingkang nandhang pepeteng. Kaping 6 laku ambeking Baskara utawa Surya lire tansah aweh daya kekuatan marang Sangya Gumlaring jagat. Segara umeb dadi mendung temah dadi udan ora liya ya saka dayane Raditya. Bumi makarnuhake tetukulan ya mrega saka sunare Baskara. Tumrap lelabuhane ratu anggung paring kekiyatan marang kawula dasih. Para nangkoda Narakisma Narakarya kang padha kesayangan padha antuk sihing ratu minangka pawitan. Senadyaning tembe kudu nyaur nanging sarana sranti sawuse ngunduh waing karya. Banjur kaping 7 laku hambeking Dawana utawa geni. Lire ngrampungi ora ana sawiji-wiji kang ora lebur dening geni dene tumrap lelabuhane ratu. Pangawak pradata luhur sakabehing perkara kang kunjuk ngarsanata kudu dirampungi pinancas kanthi adil para marta. Banjur kaping 8 laku ambeking Kartika. Ing kene ambek Kartika uga sinebut ambek ukir lire Teguh Santosa. Senadyan sirang maruta sindung riwut parandine Bayu Bajra malah pihak nganan nyiring labet kasor Prabowo lan adeking ukir. Tumrap lelabuhaning ratu sabarang kang wis dumawuh kudu tetep tumindak tan kenawah. Arjuna mangkono mau wijange Hasta Brata mungguh ingkang Gupita iku mungguh pedharane Wahyu Sri Makutarama. Muga bisa kanggo garan nggonmu urip ana ing Madyapada lan bisa murakapi tumrap bebrayan Gung Arjuna. Saestu ngaturaken gunging panuwun kang tanpa upami lan menapa ingkang sampun kadhawuhaken sampun kula tampi kanthi gamblang miwah rumeseping sanubari. Mugi saged kinarya garan anggen kula gesang penemban Arjuna. Bisane kaleksanan amung kudu den nyatake pribadi kanthi kandeling tekad bebasane. Ora ana gunane ngelmu lamun ora den lakoni. Ora ana gunane wedha lamun ora pinercaya. Senadyan mangkono tinemune kasunyatan uga ora wenang jagake waing pakarti dene salogane kaya wong nandur wiji. Senadyan wiji becik lemahe apik nanging lamun ora tabari nggone upakara sakti bakal tinerake ngomong. Arjuna kula wonten dawuh lenggah kang prayoga mara saiki wis padakna. Ingkang ana astaku iki apa? Padakno iki pusaka apa Arjuna? Lan iki kagungane sapa? Menika senjata Kunta.
kagunganipun Kakang Narpati ngawangga. Yen ngono selak mesake Narpati Basukarna nggone bingung. Tumuli kundurna marang kang kagungan ngestoaken dawuh penemban. Rasaning tias bawane wis bisa medharake pepakem Makutha Rama lan wulangan hasta brata marang Yayi Arjuna. Yen mengkono wis titi wancine bali marang wujud kudu ing nguni. Bawane aku wis kasembatan medharake pepakem Makutha Rama, muga bisa andayani lan murakapi kanggo Jagatraya Arjuna. Arjuna. Lah kok ana kene? Inggih Kakang Narpati. Puruhita dhateng Begawan Kesawa Sidi. Nyuwun wedharan pepakem Makutha Rama. Oh ngono. Apa wis oleh gawe Arjuna? Inggih pangestunipun sampun. Kok uku Prabu wonten mriki anu Yai? Pun Kakang iki susah merga lagi kelangan. Gecalan menapa? Menika kagunganipun paduka Kakang. Monggo kula kunduraken Kakang Narpati. Oh, adikku Di Arjuna. Pun Kakang nedha nrimo banget dene si Adi kang wis ngrumat senjata Kunta lan Sukuryadi dene Yayi Arjuna kang wis bisa antuk wedharan pepakem Makutha Rama muga ndayani lan murakapi ya dipun Kakang kondur ing ngawangga. Gat ora ngomong. Lunga ora pamit. Tinggal dhewe. Randi kanca. Abu tau. Wah, glithong resna kakangku. Jlamprong kowe ada nendi do mulya.
saka pangiraku ya Satria iki sing bisa nyampurnake aku Raden. Apa bener iki Raden Werkudara? Ya, wah Werkudara. Iki sapa? Ana wujude regemeng-regemeng. Tawes padake kok cat katon, cat ilang. Wah, sapa? Aku Raden Kumbakarna. Pancen cat katon cat ilang merga aku iki wis wujud badan alus lan pangiraku ya mung kowe sing bisa nyampurnake marang aku Raden. Ayo gage aku sampurnakno. Ora sudi kon nyampurnake wujude buta kaya kowe. Wah. Ora gelem nyampurnake aku malah kowe sing tak sampurnake. Wani nyaker trine tak dupak mencelati kamu. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.